Duduh marahin bekas. Tak topo ngatur no pepeti katur narakun laman tak topo pangestuni pun paman tanpa nono doyo. Lah parah ya turmo katio klambine kulo ngemawon panggedene para Kurawa cekap yen rembugane kali kulo iki mesti bras yo iki kaya ngene nggih ana pertapan agung Praja Hastina panangilan agung nopo praptane ati musi wergo turu kula iki badhe takon padon niku ora tau-tau kaya iki Broro Seno munggah ing pendhapi agung Praja Hastina. Catine mara Duryudana kuwi mau jebul ra jumbuh karo kasunyatan kang dianggep kakang Duryudana bakal gawe mulyane wong Pandhawa. Jebul kakang matine kang dicara alus tumrap ing wong Pandhawa. Padhe dipun pateni kanthi cara alus. Pripun oleh kang kawruh piwulangen ilmu sangkan paraning dumadi manjing kasampurnan jebul Broro Seno kinen mundhak gunung Laksamana. Niku wasaker wadyan dewat. Wiwit kepati mati. Jebul Broro Seno kinen munggah gunung Laksamana. Lah yen ora mamat kon nyemplung samudra ya ora mati niku kon nyemplung samudra winang kalbu ya kuwi goleti banyu perito sari ya ora mati lah yen tetep Broto Seno mati Pak yen ora mati bagian Kurawa saiki padha ngati gaman landhep aduh dicedhaki cedhak di aduh monggo Broto Seno bali tinggal Kurawa mludak ranjang bae nggo pusaka asmoto setuju ora yen ora setuju lan sapa sing ora padha manut wis padha tanda tangan gratis sing ora setuju nego go arep pengen diganti kali luwane apa pengen iki ta papat kula sarujo aduh aduh dipun pat aku krungu kabar kaya mangkono akhir oleh gawe kula niki dilengser kalungguhan nggih pun kula manut yen wis kabeh padha setuju apa kakang dadi kegayuhane papan Durna ayu budhalo dina saiki Woslo marang Prawadya Balakang Udara Sikap Dekat Siyoko budal alo Budal.